ing negeri Ngastina. Maha Prabu Duryudana Langga lan para Pandhawa Kang sepisan aku ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prabu Duryudana wonten dawuh tinimbalan Rama Resi Lumana Pati Sengkuni wonten dawuh Sang Maharesi Guru Durna wonten dawuh tinimbalan Kakang Resi maligine wabil khusus karo Guru Durna anane aku temeka dadi gurune Pandhawa karo gurune Kurawa kowe aja iri ya padha-padha pengasuh pondok pesantren aja jegal-jegalan. Ah nggih, lole nggih. Kula malah remen sanget wontenipun Paduka Sang Maharesi Lumana. Cumandhak wonten ing nagari Ngastina enteng jejebahan kula amargi kula wonten ingkang hangrencangi. Anggenipun kula wentah dumateng anak-anak kula para Kurawa. Nah, kuwi apik uteke ngono kuwi. Sebab ilmu kowe akeh, ana ilmu mantek, ana ilmu balagha, ilmu tajwid, ilmu napu syarab. Ana jurusan usuluddin, ana jurusan tarbiyah lan sapiturute. Kepareng Sang Prabu, aku tak melu murba wasesa marang kahanan iki. Rama Guru kula menika sampun nglengganani wiwit paduka lenggah wonten ing madyaning praja nagari Ngastina. Tumraping Prabu Duryudana asrep adem sejuk negara Ngastina kados ketunggon malaikat pamulya. Ah syukur alhamdulillah. Kepareng Anila Krambi ingkang padha lungguh aneng arep iki tak aturi padha tabayun tak aturi padha ngenalaken diri pun bapa iki wis krungu jeneng nanging sapejagong kuwi nembe bae dina iki sing aneng ngarep iki sapa Kepareng nepangaken Bapa Resi kula menika Narendra Ngamarta nami kula Prabu Samiaji inggih Prabu Puntadewa. Oh, wong sing terkenal sabar sak dunia ya iki ya. Inggih pangestu Paduka Marsi. Sing gedhe dhuwur brengose cerapang. Klecam-klecem sajak manis ke sapa? Wah. Jenengku Werkudara. Akeh-akeh wong padha nyebut aku iki Bima. Aku weruh gambarmu. Brengose. Ya pangestumu.
Ya iki kang jenenge brengos, brengos keberhasilan, brengos keberuntungan ya iki. Aja dicukur ya. Iya. Wah, hebat tenanan. Lah pendampingmu nang endi? Engko tekane bengi-bengen. Gus Gatotkaca urung teka. Burung. Ya wis, ora apa-apa distiani wae nang kono lungguhan. Lah sing jare jenenge Harjuna utawa Janaka saka tembung Janah Tuka. Kuwi ndi? Kula Rama Resi, kula pun Arjuna inggih kula pun Janaka. Mah pintere Wali Songo ya. Lah iya wong kitab Mahabharata karo kitab Ramayana iki dudu kitabe wong Islam. Kuwi kitab kaya Maulud Barjanji sair gordahe wong Hindu karo wong Buddha. Diadaptasi karo para wali bisa seolah-olah pakem wayang kuwi teke wong Islam. Prabu Puntadewa diwenehi jimat jenenge kalimah syahadat utawa kalimah sabda. Bima kuwi jenenge Bima diwewahi nganggo ilmu balaha Bima kana wa Bima yakunu. Barang sing ana mesti ana sing anakake. Arjuna diplesetake dadi Arju Janah utawa Janah Tuka, wong sing kepengin mlebu nang swarga. Bima dijenengi Werkudara, Waraka, Daura tegese kertas sing beredar alias duit. Mulane dedeke rasa, dedeke gagah, wong nek ketunggon duit mesti gagah. Al-fulus yuhi nufus kal farahul arus la hisal fulus ana wa ente mampus. Beda temen karo Kurawa. Jenenge Sengkuni. Kula penemban. Nah. Menika jeneng angsal-angsal saking Angsal-angsal apa kowe ora sekolah ijazahmu persamaan kok. Sengkuni, seng kuwi mambu, kuni kuwi entut.